ana sak tepis wiringi Praja Nuswantara dik men kabeh Patmanca negara ora bisa lumebu ana ing Nuswantara. Nah iya kene ngersa dalem Sang Prabu Rara kuwi ora nimbali karo kowe kumawan. Apa karepmu? Nuwun sewu Gusti Patih Pring-pring. Keladuk wani kurang duka. Iya. Gusti Putri Prabu Rara menika mboten nimbali kula. Luwantun minggah wonten ing Pendhapi Agung. Menika wonten Ana wigati? Menika leres. Ya apa wigati? Duh, Gusti Patih Pring-pring. Wiwit dinten samangke Nusantara menawi sampun kepung wakul untu binaya maaf saking tiang-tiang saking pusar bumi Gusti Patih Pring-pring. Nuswantara wis kene pengwakul binaya untu mangap. Menika leres. Sumaneng ayu. Kakang Seteng Kemuning. Miturut aturipun Gus Senopati Kudawingit menawi wedal sakmenika Praja Nuswantara sampun kinepung wakul untu binaya mangap saking pamanca negara. Kakang. Miturut pramrayogi panjenengan kedahipun kula kados pundi? Menapa kula kedah mapakaken prajurit ingkang badhe ngrisak wonten ing negari Nuswantara, Kakang? Ngersa dalem Sang Dwita Prabu Rara ampun jumangkah ngadepi tiang-tiang ingkang badhe ngrisak kawibawan wonten ing Praja Nuswantara Kusmaningan. Lajeng kula kedah kados pundi cobi, Kakang? Monggo panjenengan kula aturi lenggah ingkang sekeca. Tekap kula dalah Senopati Kudawingit ingkang ngadepi tiang-tiang saking negari sanes kemawon. Kados ngaten, Kakang Seteng Kemuning. Lho, sedaya keluarga wonten ing Nuswantara sawetahipun negari menika kula pasrahaken dhumateng panjenengan kawilujenganipun mangsa barang Kakang. matur sumbah nuwun dene ngersa dalem midaya kalian kula. Senopati Kudawingit Gusti Patih Pring-pring Gusti ora bakal kaambali maneh kabeh pangandikane Sang Dwita Ratu Prabu Rara wiwit dina iki tepake prajurit kang gambeng-gambeng adhep ana wong sing bakal lumebu ana ing Nuswantara. tambahe pangestu. Tindake kala wau sampun gamblang sarta wijang kepareng ingkang abdi badhe nungga lampahipun Senopati Kudawingit. Nyuwanggaaken panjenengan ingkang atos-atos Kakang. Pangestu ingkang terus. Kang kok diajeng Prabuwati terus yen panjenengan wonten kahanan ingkang kados ngaten Kang. Sliramu mireng dhewe to diajeng. Ora sadadak nyelah tanganing tiyang. Nuswantara ki lagi nemai bebaya. Besok yen wis ana karampungan, kang mbok janji karo sliramu bakal tak jawab
Ya Allah kang maha kuwasa kang lumantar Kanjeng Nabi kula nyuwun karasa paring marga among saking dat suci kang maha agung welas semring imanaso wangsa pinangka jagoning para nabi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya iman suwangsa ojo banget-banget gone nesu beti nuwun tafakur ngarso dalam Allah subhanahu wa ta'ala. Ingsun malaikat Jabrail mungarso paring dawuh lawan ya iman suwangsa satunggapan ya iman suwangsa bakal dadi jago-jagoning para nabi ana saindenging jagat raya. Nalika Rama dalem wong agung Jayeng Rana nampa firmaning Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala kang parikutuning siar agama Rasul ya siar agama Islam mung wae katutuake wujuding babat menak
kang emot alan angandharake lamun besok bakal ana kedadian dina akhir ya dina akhiru zaman nanging ya iman suwangsa pitituduh kuwi ngandharake wiwit tumuruning kitab Adamakna nganti dumadining perang langkap ya ngemasi akhirus zaman dina akhir kabeh manungsa ing jagat raya kudu padha ngrasuk agama Rasul agama Islam manunggal dadi sawiji ana ing keraton puser bumi gelem padha nindakake amal ma'ruf nahi munkar mawa titikan dina akhir lamun ana jumeduling jaran kalisaha ya turangga sekar diyu lan ananing cemeti Badarnas kuwi wis nyedaki dina akhir nanging ya iman suwangsa sireping lan puser bumi bisa manunggalake saindenging jagat raya padha ngrasa agama Islam agama suci agama Rasul lamun kecondhokan pedang kang pamor kencana cukup semono wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.